Ing salah sawijining dina ing desa wonten pemilihan lurah. Om Wilaheng, Om Wilaheng Aludina Matung Purnomo Tinjau, Gusti Kanjeng Ratu Segara Kidul. Kula nyuwun panjenengan rawuh wonten ing telenging segara Samudra Kidul. Kula nedhi ilmu saking panjenengan Gusti Kanjeng Ratu Segara Kidul. Anakku Jamila, kowe bakal tak kongkon nulungi bocah wadon sing arepe nyemplung ing segara kidul kene. Kita akan dawuh Kanjeng Ratu Segara Kidul. Kula badhe nulung Dimas ingkang badhe nyemplung ana ing telenging Samudra Kidul iki. Kanjeng Ratu. Mantun niku Lilis sadar lan ditulung Raden Paku Samudra. Ana ngendi aku iki? Ana ing kratonku inggil Segara Kidul. Panjenengan sinten kisana? Aku Raden Paku Samudra sing diutus dening Kanjeng Ratu Segara Kidul supaya nulungi wong wadon sing nyemplung ana ing segara kene yaiku kowe Cahayu. Kowe kena ngopo? Anane nyemplung ana ing telenging Segara Kidul kene. Kula damel lulur saking kisane langganan kula.
kuwi sing ngekeki kowe lulur dudu tukang lulur pelanggananmu nanging angkara. Angkara. Yo, angkara sing sengit dengki lan iri yen kowe dadi lurah ana ing desa Bantul. Mengko nek sing kepengin dadi panguwasane desa, kula kowe dikeki lulur sing isine wis campur racun. Nganti kulitmu kabeh kena dening penyakit sing ora bisa diwaraske. Sing iso maraske kejaba mung iki, yaiku Kanjeng Ratu Segara Kidul. Sakwise niku Awakmu bakal tak jak munggah ana ing keratonku. Banjur kepiye nasib kula? Kula pingin musnahaken tata krama sing ala desa kula. Yen karepmu ngono, awakmu bakal tak bantu. Angkara biyen yo tau. Wis aku kerja ning njobone kutha. Angkara ngejak dedemenan marang bojoku. Dek ning nganti kepigel polahke. Banjur aku mulih ora ngomong keluargaku. Aku buka lawang ning jero omahku. Wis ana angkara lan bojoku ning dedemenan. Sama semono aku adu cekcok dene angkara. Tak bisa adu cekcok angkara ati tak ajar bojoku duduk kengres sing ana ing degerku. Piye supaya carane aku iki ora dimatine dening warga uga. Pihak sing berwajib aku dibuat lan dibuat ana ing Segara Kidul kene. Banjur aku ditulungi dening Kanjeng Ratu Segara Kidul. Yen awakmu kepingin balekno desamu ben koyo gemah mripah los dinawi karta tata ora harjo. Mongko aku bakal manjing ana ing telengmu. Inggih Ratu. Nanging yen aku wis bantu marang kowe yen desamu wis mulih mongko kowe rabuwa ana ing segara kene kembang pitung rupa supaya dasan balik utuh ana ing Segara Kidul kene. Aku bakal manjing ana ing telenging awakmu, Nduk. Sakwise niku Lilis bali menyang desane. Sumi, ana apa kowe rene? Awak dhewe wis suwe Mas lek pacaran. Kapan aku semen rabi? Ya mengko kowe bakal tak rabi. Tapi kapan? Dene wektune. Angkara selingkuh nanging kaweruh kali garwane. Ana apa kowe rene? Aku Mas sama pacaran karo Sumi. Gedhu urusanmu. Bali yo. Ya Mas kok gini aku ndak pekan. Aku banyu njupuk kan. Bali yo. Ayo Kang Mas Tembuya. Ayo. Nalika semono, Lilis ngampil ragane Widya damel bales olone Angkara. Cak aku bakal nyelang kok. Sakwise niku, Lilis mlebu kantor desa karo Paku Samudra kali ngampil ragane Widya. Angkara, aku bakal mateni kowe Angkara. Sopo kowe? Kowe mesti kelingan.
Lilis lurah. Ono apa kowe kene? Sepurane aku ora salah, Lis. Aku bakal ngakoni apa sing kate akoni aku. Ora Lis, biyen kudu aku sing Lis sepurane Lis. Ing dunya iki kowe bakal ngundhuh apa sing mbok tandur angkara. Lis, dudu aku Lis biyen. Dudu aku. Ora suwe, Lilis dadi Raden Pakusamudra ingkang arep bales dendam. Angkara, kowe eling apa ora menyang aku angkara. Pakusamudra, dudu aku sing mateni awakmu. Tampan ono kris sing Dudu mbok aku, Pakusamudra. Iya angkara. Kahanane desa balik makmur sak sampune Angkara mati lan dipimpin malih karo Bulurah Lilis.